Jok rin bi, tay. Iya, Andra. Matur nuwun, Andra ya. Idul Adha tanpa mami nggih, Bi. Ha, Andra. Jenengan pun nate kurban, Bi? Durung, Andra. Anek mami? Mami ya durung. Tapi ya tau. Kula sok ben pengen kurban ning atas namane mami, sakit boten tapi? Ya iso to. Muga-muga aku sok ben iso kurban kanggo mami. Masalah apa? Engko nek randang delik bakal dibeleh. Dibeleh sapa lu? Kan bar iki korban. Kowe kan masuk kategori sapi medium. Matur nuwun anak limosin. Yumping pahalayum. Alayum kambing. Ojo samba. Pun siap, Mas. Oh, selalu siap, no. Ya, pun. Ya, kok sampean malah nangis, no, Mas? Wah, orang ngira, Mas. Jebul sampean ini lilo tenan, to. Ayo, kampung Riwil tanpa sampean, ayo sepi, no. Sek, to. Maksudnya piye? Lah, sampean wis siap tenan, to. Siapi siap ngopo? Sesuk rak bakdo kurban to Mas. Berarti sampean siap dibeleh no. Oh, wedhus sih. Ayen kula wedhus, berarti sesuk nggih dibeleh. Cah kocrok. So Idul Adha, wis salat Id aja. Lo. Pertanyaanmu lho, Dot. Salah toh? Ya kena salah no. Tapi ya toh? Aku nak bar sholat Id Idul Adha. Aku mesti dadi panitia inti. Panitia bagian beleh? Ora. Panitia bagian nimbang daging? Ora. Oh, ngeterke daging? Ya ora. Terus bagian apa? Panitia bagian incep. Wah, so aku malu anggotamu wejo. Gentian aku nek. Monggo, Pak. Kowe tali, kene lungguh kene. Kondur dek kapan, Pak? Wis wingi le. Aku wingi bali kae terus nyekar gone mamimu. Oh, nggih, Pak. Lah kowe arep nang ndi? Ajeng tengene Pak RT. Oh, iya. Wah. Idul Adha niki boten kalih mami nggih, Pak. Sabar ya, Le. Ora perlu dieling-eling, ya. Nggih, Pak. Korban wedhus niku dugi pinten nggih, Pak?
aku ndek wingi kae takon kuwi sekitar 2 jutaan le. Walah. Lah apa to, Ndra? Kula kepengin banget korban, Bu. Ning atas namane Mami. Ya alhamdulillah, nek kowe iki nduwe kepinginan kaya ngono. Becik banget, Ndra. Kumuka kowe iso nyuwargake mamimu ya, Le. Nggih, Pak. Insyaallah kula ajeng nyelengi. Ya. Kumuka ono dalan, Le. Amin, Pak. Kek maem, Sek, Ndra. Mun ware kok, Bu. Lah pokoke mau wis maem. Mpun, Bu. Wau siang. Nggih, pun, Bu. Pak, pareng rin. Ya. Gerantes aku, Pak, ngurungoke kepinginane Pak Andra. Lah ya to, Bu. Lah kok yo dilalah. Rezeki nawek dhewe iki lagi pas-pasan yo. Ya Allah, mugi panjenengan paring dalan tumrap sambatipun anak kula, Andra. Amin. Aku kudu iso nyuwargake Mami. Arep takon-takon sekolahan sih. Lah sekolahan ini apa yang ngomong tuh, Pak? Maksudmu gitu ya? Lah kok ditakon nih? Emboh, Prah. Kau sudah sekolah, Pora. Itu tuh. Sik, tak aduh sekarang Salim. Lah ngapa? Dari ini sekolah. Ora saiki ya, Prah. Anane Pak dibuka ngarep metu kuwi. Arep boleh informasi pendaftaran sekolahanmu. Lah sekolahku ndi, Pak? Korea. Is. Apa, Mas? Kopi. Kulo tak godhog banyure nggih, Mas. Lho, burung ready to? Dereng lagi buka lho, turnya ojek kisuan lho, Mas. Wah, kesalahan gue, Is. Salahan piye, Mas? Lah kowe iki bakul kok randang cepak-cepak ning piye lah, nek enek customer koyo aku ngene iki kudu ndang ready no. Lah mau tak ngene kawanan lho, Mas. Kowe iki bakul kok tangi kawanan piye to, Is? Sik to. Iki jane sido pesen kopi apa ora to? Sido. Lah iya tak ngajak banyu sik. Umpama mau ora debatne ya wedange wis dadi lho. Kula nuwun, Bu. Rene le, Cak. Ane apa to, Le? Kula ajeng takon, Bu. Takon masalah apa? Sesuk korban iku bagian masake sinten? Ya Bu Siti lo ngerti no, Le. Rene apa to? Sing diumumke Bu RT to. Durungi? Lah piye to, Jo? Ngaten, Bu. Ala-ala mbok wis ora usah serius-serius ngono kuwi ora patut kowe kuwi. Ngaten, Bu. Lah, lak malah guyu-guyu to. Wis iki. Nuruti netizen tuwa iki nyatange lok. Serius salah, celelekan salah. Nggo, Mas. Wah, wis ngene iki lho. Bakulnya pelek kayak gini iki. Ya ampun, apa meneh iki? Kowe iki lho, bakul nyepelekke. Nyepelekke iki lho kok ngendi to, Mas? Kowe ora ngapalke selerane pelanggan. Aku kok kopi kok ngene iki apa? Es kopi no. Lah sampean mau lho pesene ora es. Nah, kesalahanmu ning kene iki lho, ora mbok apalke. Lah apa sampean iki? Pelajaran sekolah apa piye? Kok kudu tak apalke? Lho, iki salah satu. Salah satu ya bijine songo. Jadi nek apa to, Jo? Ngaten, Bu. Tahun wingi bagian masak-masake kan suwargi Bu Mami. Iya, bener.
Lah, mula niku. Sesuk niku sinten, Bu? Lah iya, sebab iki apa? Masalahe, nek jaman Bu Mami niku pembagian tugasnya jelas. Kok saya mulek to iki? Ngeten. Alah, ket mau kok ngetan bae to, Jojo. Soale ngeten. Lah, ngeten meneh. Niki kula sida njelaske mboten. Ya sida no, gek dasdes sacet ngono lho, Jo. Dadi ngeten, Bu. Aduh. Pripun, Bu? Aku iso kuarken ngeten lho, Jo. Ya, Mas. Lah, ngene lho, Is. Kurang lagi mboten. Ya kosek to urung dicicipi lho. Lah nggih mang icipi sik. Ya kosek urung pengen ngombe kok. Lah tuku es kopi apa dienggo ra apa piye to? Ya ora to, wis tuku kopi kok nggo ra opo piye to karepmu. Ora jang diombe. Ya kosek urung pengen ngombe kok. Ngono kok mau ndak direwangi udrek-udrekan sik. Lho. Ya sing njaluk-njaluk udrekan iki kowe lho. Pas mbuh. Ya wis, catet sik ya, Is. Wong jane mau ngarep ngebon lho. Ono ada kakean cincong. Is. Sinten nggih? Genah jet leno kok sinten. Wah, tidak menerima omongan ruwet. Lah kowe iki bakul aneh. Ditukoni jet le bareng kok malah ditinggal mlebu. Oh, ta. Kungfu si San Wengko. Tadi intine kula niku bagian nyicipi, Bu. Lah terus mulane kula ajeng takon jenengan, kula pengen genahke masalah niku. Genahke masalah endi to, Jo? Sing bagian nyicipi niku sinten, Bu? Malah guru to, Bu? Lah wong kowe iki lucu kok, Jo. Soale sing bagian ngincipi sanes kula iku bakal dadi masalah, Bu. Masalah piye? Soale sing ngincipi sanes kula ku atas dasare napa? Soale nek sing ngincipi dedek kula niku tak jamin ra enak, Bu. Kan selera kula tinggi. Jo. Mbok wis kowe iki rasa tekon Bu Siti langsung tekon Bu RT wae. Oh iya ya. Ngapain aku buang-buang waktu di sini? Pun Bu pareng. Sop. Apa sot? Duh. Kok soto? Soto. Nah, soto toh. Lah kok kowe nyeluk aku sop? Mangai bentukku kaya wortel. Urai, kok bisa? Woi, ya patut, gak tak teluk soto. Kok patut toh, bos? Soalnya bentukmu kaya tokolan. Nanti awake dhewe iso bersatu no, bos. Loh, kok bis karo tokolan? Dadi nopo? Soto Lamongan. Aku iki pau musuh bebuyutanmu to, Mas. Lah ngopo to? Lah kok responmu ning aku ra nyeneng ki. Lah aku kudu ngrespon piye ning kowe? Ya ra kudu piye-piye. Ngono kok dadi masalah. Lah sing mempermasalahke sapa? Genah kowe lagi wae iki mau ngono kok. Oh, ngene kok mbok anggap mempermasalahkan to, Mas. Ya iya. Ya ora. Nek aku mempermasalahkan, ya aku rene nggo polisi nyediki kowe. Wah. Omonganmu tekan ndi-ndi no? Lah omonganku tekan ngendi to, Mas? Kok mboloke tekan ngendi-ndi? Pacone ndi, Bra? Lagi otok. Out. Keluar. Metu ning ndi? OTW. OTW. Perjalanan. Maksudnya piye to, Bra? Perjalanan alias jalan-jalan. Wah, aku ini salah kaprah no, Bra. Wah, yuk kaya soto no. Soto? Soto kaprah. Bu, soto sawah ya. Pra kerja tuh, Mas? Kerja marai apa? Marahin duit no. Ya, nek duit ini kan gue kusirah penting. Wih, elok. Kene.
Nek duit kira penting. Apa sampean tuku mangan arep nganggo godhong? Ya ora to, Jon. Jon kowe iki piye to, Jon? Jare ra penting. Kowe iki dijak banyol no angel men to saiki. Lah aku dudu dagelan kok dijak banyol. Dudu dagelan kok lucu. Lah sing ngarani aku lucu sapa? Aku no. Lah lucune neng ndi? Sikapmu neng aku lho lucu. Lah ya letak kelucuane lho neng ndi? Lah ya ning iki mau lho. Iki kok. Ndi to, Mas? Iki mau lho. Lah iki. Apa? Jane sing lucu sampean lho, Mas. Telepon to, Bos? Kanggo HP. Sik, enteni sik. Ya, Bos. Oke, makasih ya. Sama-sama, sing tenang lho. Nomore pai coba jenenge apa? Coba golek ana jeneng aku dhewe. Hah? Kosok mbok jenenge aku dhewe? Rai. HP-ne sapa to, Bra? HP-ne Pak Ijo. Aduh, kowe piye to, Bra? Lah piye to, Bos? Ngoko nelpon Pak Ijo, Mas, mbok kek HP-ne Pak Ijo lho. Sing tenang, Bos. Potongolan iki. Wes kobes. Kobes iki. Aku kangen suaramu pas nyanyi, Mas. Sorry. Suara kuwi suara Mas. Nyanyi, Mas. Tak gitari. Wah, ya ora iso, Ndra. Suara Mas ora nggo nyanyi sak gon-gon. Alah-alah. Yo iya, no. Kowe ngerti to? Mas kaya iki, sak gram iki 300.000 puncul. Kamu kok suaraku nek ditimbang, kuwi iso nganti 800.000. Lah apa suara ya ana wujude kok ditimbang? Maksudnya iki barate ngono lho. Oh, alah Mas, Mas. Apa meneh? Gusti Allah e maringi suara gratis lho. Malah sampean ngregani larang-larang. Apa ra isin karo sing maringi suara? Kedayuan astronot ngono apa piro, Pak? Iya itu. Gue kayak wong edan. Hus. Paling wong keblasuk iki. Mbok diguga, Pak. Ditekoki lho. Gah, wedi aku. Lho, apa lu wedi? Lah kok nek tak buka ngamuk-ngamuk piye? Ngamuk berarti wong edan. Hus. Oh, alah. Tuan rumah sudah datang toh. Tenang toh, Pak. Bener omongku toh. Tak kira astronot. Sepule wong edan toh. Oh, sing di omah ya ora sopan. Ketekan dayoh kok dikira wong edan. Wah, lah iki no. Ada apa saudara? Iki ning di wae to, Cok. Mane Bu Siti. Kat mau. Ya ora to. Nah, bar ngene Bu Siti kuwi ning ndi? Bar ngene Bu Siti terus aku mulih. Mulih omah. Ora. Terus ning ndi? Ngene Mbok Jum no. Loh. Pondasi sik no, Bro. Aku iki mane ndi? Nah, ngene Bu RT. Cuma gula pondasi neh to. Ora. Aku ameh mempertahankan jabatanku. Jabatan apa? Penikmat pondasi. Ajek masak to, Bu? Ra. Loh, lajeng napa? Arep perang. Perang. Mosok perang nganggo sayuran to, Bu? Lah mungkin ini raja-raja kaya ngene kok maksa mbok tekoni. Dimasak to, Bu? Masak napa, Bu? Masak oseng-oseng. Oseng-oseng napa? Lah iki ora nyawang to. Ngene iki masak oseng-oseng apa? Oh, alah. Bu. Pone. Tak ruwet lho kowe. Nek ruwet mah kowe tak oseng-oseng dhewe. Wah, malah apik no. Enten masakan baru no. Oseng-oseng. Bukan. Intine aku ameh jelaske to. Keno. Umalu. Melu aja melu-melu. Apa itu? Apa itu?
Kue entuk malu, neng ora entuk malu-malu. Entuk siji, neng ora entuk kok malah loro. Kamsute? Matsute. Matsute kui, kue aja malu usul. Soale, iki sing song rampungi goraku. Oke deh, aku bakal setan kalem. Sip, kalem matu. Kalem. Lho nun Pak No. Wah, monggo Mas Mandra. Nggih, Mbak Atun. Oh, mosok Atun. Lah mosok kula Mandra. Daripada ngopo mending apa ya, Pak? Wis ngopo le? Kerja bakti no. Oh, kerja bakti kok nggawane gitar. Yo mula niku kula mbeta gitar. Niku kula ngejak jenengan ngisi kegabutan dengan hal yang positif. Lah iya, dijak ngopo? Kerja bakti. Kerja bakti kok nggawa gitar lho, Le. Nah, nggawa gitar iki paling ora iki konser. Kerja bakti. Oke. Lah kowe arep nang iso, Kang? Mboten tak pundi-pundi, Bu. Lah kok nggawa helm? Oh, niki wau kula bar lunga golek informasi pendaftaran sekolah niku lho. Oh, karep sekolah. Sanes kula ning Supra. Apike kowe ya sekolah wae kok, Kang. Wah. Lah napa? Ya ben IQ-mu kuwi iso padha karo wong-wong sak lumrahe ngono lho. Wah, jangan salah. IQ kula niku di atas rata-rata. Rata-rata tanah. Piyayi kok nganyelke. Lah kuwi Rene arep ngopo? Mampir. Lah yo mampir ngopo? Kan nenten unen-unen to, Bu. Ning donya mampir ngombe lan mangan. Lah kok ora ngombe ra mangan? Lho, lanane kula mampir mriki niku tujuane nggih ajeng mampir ngombe lan mangan kok. No. medit. Icip-icip baceme tahu, iwak sepat neng kali pepe, wong urip putu sinau, dimana munda derajat uripe. Kali pepe nggonggu yang kepo, sapi mana playone banter, penake dadi wong bodho, luweh penak dadi wong pinter. Eao wao wae sing ana disingkirke, eao wao wae sing becik panutane. Apa ini? Nyuwun sewu, Pak. Kula badhe enten perlu. Enten apa, Mas Paijo? Ngeten, Pak. Pertama-tama, kula badhe ngelingke nek sesuk niku korban. Oh, nggih. Siap, siap, Mas Paijo. Yang kedua, kepanitiaane napa sami kados wingi, Pak? Nek masalah kepanitiaan lak sing ngono sih berarti. Berarti ten pundi? Njero. Napa pareng kula badhe wawancara, Pak? Sedo. Ora melu omongan to dengaren. Doro pei kakean napa lah. Ketu putru ireng warnane. Wayahe prei sekolah. Sinau bareng kancane. Kedong tungkul kebobolan, jekur kali ombo tebane, joket tungkul leh mutulan, nganti lali pelajarane.
sing sregep sekolahmu, nota bapak ibu guru, yen wis pinter mengkone, do minteri kancane, sregep po sinaumu, nota bapak ibu guru, yen wis pinter mengkone, do minteri kancane. Aku dudu wawancara, tapi kan podo. Wawancara kan yo takon-takon. Mange nek takon-takon kaya ngono kudu disebut wawancara. Wawancara kan kakean takon to, Dot. Istilahe wi ora pas. Alah, la wong. Rancangannya panitia iki. Oke. Berarti niki kula ngurus ten ngene Ibu Siti, Pak. Ngurus masalah apa to, Le? Ngurus masalah panitia ngincep-ngincep niku lho, Pak. Pun, Pak, bareng. Jalur dadi ya. Ora omongane apa lagi sariawan to, Le? Pak, tak telefon gua ni Pak Didik. Nak telefon aku sebulan. Halo, Ge. Wonten dawuh bapa? Mas, asawan. Mas, tangi mas. Mas. Yus dong, pucat mentok kue. Boy, Tomin. Sira aku mut banget ya. Kue masuk angin deh. Tak terkewe ya. Hati-hati. Oke Pak, mengke segera saya infokan. Nanti nge? Nge, Assalamualaikum. Ngapa Pak? Pak Didi Arianto ki lak arep kurban sapi. Lakuwi di atas namakan panjenengane karo anake papat. Padahal kan nek kurban sapi kuwi maksimal wong pitu Bu. Lah sing loro kuwi digoleki sapa ngono nek iso ya warga kampung riwil kene nek jenenge sapa ya Bu nek sing kepengin banget lah ya anakmu lanang kae to Pak kalian duit tunggangan dan suarga mereka, Bu.